Wah, janda kowe. Tobat. Wah, ingat dong, padha diajeng, guys. Diajeng garwane, hei. Iki sing ngendi, Pak Tobat. Sing ngendi iki lho, iki utuh. Wis Banowati cenanangan. Banowati ngawur wae. Ora waton mempek kowe Banowati. Tobat malah bingung aku luweh. Iki sing marahi aku putus cinta nang kene. Oh, lah menungso ora tatanan. Kok ya ditrene ngabang kene nyolong nang ndi? Ora kathokku tak pepe winganane to. Ora tak goleki kok ora ana jebul tok agem nang arep nggo gawe kucem asmaku kowe sing kudu mati. Tobat. Wong kon nyedak wae kok emoh lho, Tobat, gayamu kuwi lho. Mbok yo nyedak kene supaya jagongan iki kepenak. Kula niku namung abdi. Nek ngantos kula niku cedak kali sampeyan, nek ana wong presa tersebar gosip sing mboten apik lho. Dewi Banowati kok cedak karo Bagong ki wong kere, Bagong ki wong gedhe bal 17. Tobat aku tak takon karo kowe Wangsulana. Nggih, waton ora angel-angel. Saiki aku tak takon karo kowe. Upama kowe ra wis sesasi nang kene. Nggih. Mangan yo nang kene. Turu yo nang peturonku. Neng ora tau disusul. Lah pengenmu disusul apa piye mbok yo engko tak susul engko. Wah, grahan aku iki apa ya kenugrahan apa ya? Kok tanpa kanyono kok ndelelakon sing kaya ngene jan nyenengake tenan. Tobat. Saiki aku tak takon karo kowe Wangsulana. Heeh, anu nggih. Kowe nang Taman Sari ngene iki seneng apa ora? Seneng. Seneng sebabe apa? Siji cedhak kalih sampean, iso ngladeni sampean minangka kula dados batur Panakawan. Angka loro, abdi Taman Ngastina niku ya apik-apik. Tobat, saiki tak takon, kowe milih abdi apa milih juragane? Kabeh. Abdine ya apik-apik. Ha ya kula niku selerane macem-macem. Tobat, tutuk watu sirahmu kowe. Bagong dalem. Tobat, kowe ngerti ora sing tak rasake? Bab napa? Sasuwene kowe durung mapan negara Ngastina kuwi atiku mung nyawang taman. Aku mung tansah nyawang endahing taman, mula suwe-suwe rak ya jeleh. Mung kon nyawang taman, mung kon nyawang endahing Taman Sari Negara Ngastina kuwi suwe-suwe jeleh. Mongko aku ora entuk metu. Aku ora entuk metu saka ing Taman Sari, aku ora entuk dolan menyang endi-endi papan. Aku ora entuk srawung karo emban-emban liyane sing diparengake cedhak karo aku ming emban siji loro sing entuk palirae anak Sinuwun Prabu Duryudana. Nggih. Ning bareng kowe nang kene atiku seneng Bagong, atiku bungah. Dina-dina iki mesti guyu. Dina-dina iki mesti aku ki tobat rasane ki atine kaya seneng banget. Tenane. Iya Bagong, tobat kowe iki wonge sregep tobat. Jam 4 esuk wis tangi. Mengko tumuli kowe nganu lakoni subuhan. Nggih. Wingi kok madhep ngulon. Lah kon madhep ngendi? Lah ya madhep ngulon, tobat karang aku ya ora tau nindakake panembah, mula aku ora ngerti. Niku salahe sampean teng riku niku. Mula arep sampean niku kedunungan derajat pangkat kudu tetep manembah, bersyukur karo sing gawe urip. Iya. Mengko sabar kuwi kowe terus ngepel kabeh Taman Sari mbok pel. Tobat ning kowe aja ngawur. Kowe iki ngepel kok nganggo kathokku lho. Alat tepel niku rak segitiga to. Dadi niku ning lebokke gampang. Rasa dadak dilempit-lempit. Karang nek ngepel karo mbayangke iki tenagane iso tumpuk matikel-tikel. Kula pel ngenten iki kalau tak bayangke aduh iki lagi wadahe. Diapurmu nggih.
Ya dienggo semangat tok ya. Iya, bat-obat lan kowe ngerti ora? Kowe iki nek olah-olah enak banget. Ah, kaya kawin biyen kula nek mangan olah-olah dhewe kok. Iya. Wingi kae jangan kok ireng ki apa? Nika brongkos. Kai tolo, kai tahu, kai krecek, terus dicampuri ceker. Bat-obat. Aku ki nek mangan ra tau wujuding ceker kaya ngono ku mergo aku prameswari. Nek mangan yo basa sing daging-daging. Lah kok bareng aku ngrasake ceker kok enake ra jamak-jamak. Iki mergo nggonmu olah-olah Bagong. Wah. Oke. Benjing masake napa? Ya aku manut karo kowe. Nggih, anu pun dereng napa? Teloncom. Teloncom ki apa? Aku ya ora ngerti asline. Teroncom apa teloncom? Hah? Terancam bahaya. Bat-obat terancam. Iya, nggih. Lah, monggo kowe iki ya demen resik-resik, mbok taman mbok sapu nganti resike ora jamak-jamak. Blumbange ngiwak tengah taman kae mbok kuras. Bat-obat saiki katon bening, katon disawang ya apik. Bagong kowe tak kandhani ya. Nek aku bloko kowe kira-kira piye? Bloko bab napa? Aku bloko karo kowe. Jroning atiku bungah kuwi jebul rasa bungah kuwi iso nukulake rasa seneng. Maksudsu kuwale maksud lu jroning bungah kuwi nukulake rasa seneng, jroning seneng kuwi nukulake rasa tresna. Ampun macem-macem ah. Kula niku mung batur Sampeyan kok ngrembug perkara tresna niku salah tempat. Sampeyan niku nek kalih kula wajibe ngrembug perkara pegawean, ora perkara tresna. Mengke ndak dilokke kula niku cecak nguntal cagak cebol gayo wulan putong ngitung lintang. Wong pungguk merindukan bulan. Niku mboten ajeng kelakon. Sing kandha sapa? Ning donya iki ora ana sing ora bakal kelakon nek kabeh dilakoni nganggo tekad. Monggo aku nyatane yo ketukulan rasa tresna karo kowe. Tresna kuwi ruping jiwa sing luhur. Tresna kuwi ruping jiwa sing suci. Tresna kuwi paringane sing gawe urip. Tresna kuwi ora iso ditolak. Tresna kuwi ora iso dibalak. Tresna isane mung dirasake. Tresna kuwi ora pilih derajat pangkat. Nadyan aku tresnani wong loro saudon telu saurupan. Upamane aku tresnani karo kawula, mongko rupane elek. Nek Gusti keparang maringake rasa tresna karo aku ora iso nggone bakal duwa Bagong. Manesmu arep apa? Arep apa? Arep gandrung ya. Lah nuwun sewu niku mengke gek mengapusi kula. Biasane sampeyan niku wong duwe, sampeyan niku wong sugih, sampeyan niku wong duwe derajat pangkat, niku mung mempermainkan kaya kula niku ya keloro-loro tiwas kene tresna tenan, mengko sampeyan tertawa di balik badanku. Sampeyan tegese mung guyu nyekikik karo tak apusi kowe. Apa ora keloro-loro? Tobat. Saiki kowe njaluk bukti apa? Saiki njaluk bukti apa? Wis kowe ngomong njaluk bukti apa? Wah, ampun cedak-cedak. Kula niku galak. Kula niku aja kok nyawang wong wedok mambu parfume. Pikiran kula wis tekan ndi-ndi. Tenan niku. Monggo parfum sampean enak kabeh. Kowe wingi nganggo to? Tak semprotke to? Nggih. Jenengene nolong kuwi. Ora apik nganggo parfum wong wedok. Lah karang ambune wangi. Wis gage wangsulana piye? Aku butuh wangsulanmu saiki. Ngeten lho Sin Anundara Banowati. Iya, sampeyan kuwi kagungan garwa Prabu Duryudana. Aku wis ra tresna. Lho, aku wis ra seneng. Gagah kaya ngono, gagane ra iso atos. Oh. Dadi masalahe kuwi to. Mula kula mlebu patenggane sampeyan kalih Prabu Duryudana kok teng pundi-pundi teng Slebar. Ana kipas angin jempalik barang. Niku sampeyan nek kagol niku ngendangi napa-napa lho. Ora sembodo. Aku ora tresna.
Wah, ha iki. Ha terus sampean serius ngendika kaya ngoten niku? Iya tenan. Yakin? Tenan Bagong. Wah, bojo kula. Manut sakarepmu. Kula patenane sik nggih. Aja dipateni, Mbah Tobat lagi dinggo lebah. Dagelan kuno. Ning yo piye carane ditembungke? Bojomu diwayu Banowati no gelem ra? Mesti gelem wong bojomu elek to? Nggih. Bojomu ki mesti elek rumasane elek, diwayu karo wong ayu mesti gelem. Ngono ora gelem tak tutukane. Aja. Anak kula manut. Tak titipke panti asuhan ya. Batobat ayo dititip panti asuhan. Diakoke nek bapakne mudhar mbokne mudhar. Wis ngono mawon beres malah ora ragat. Asik lho niku. Saiki kowe piye? Aku butuh jawabanmu, butuh wangsulamu, ndak selak kemrangsang pikirku. Wong turu ya wis ning patunggonku barang kok. Sampe naik dhewe mongko nek esuk ya tak gugat kok kowe. Bagong tangi, Bagong tangi. Nggih. Ngene wae. Nek pancen sampean tresna tenan karo Bagong, sampean ora napa berperan sebagai prameswari. Terus tetep dadi garwane Bagong. Ora ngono kuwi bojo karo wong lanang kok ngadeg gejejer ora basa. Ayo lungguh ngisor. Iya ngestaken dawuh. Nah tobat. Menawi kersanipun ngados mekaten kula nang ngestu padha, kula ngestaken dawuh to Kang Mas Bagong. Wah. Iki aku ngimpi apa ya iki? Ande bojo ayu ngene iki malah kisruh aku. Wis asli. Banowati dalem wonten dawuh Kakang Mas. Wah, jan kowe tresna tenan karo aku, Diamond. Diajeng. Heeh, diajeng. Aku anu gugup aku ki gugup tenan iki. Wah, jan iki nek ora tuku. Ora tuku pil kita. Ora bakal kuat aku. Tobat. Banowati wonten dawuh. Kowe tresna tenan karo aku. Inggih saestu. Upama aku lara, kula tansah nderek sakit. Kula badhe nyakiti dhateng awak kula piyambak. Upama aku darah tinggi, kula badhe nedha. Iwak kambing sak kata-kataipun. Sepatus kula nggih nderek darah tinggi. Umpama aku asam lambung, kula badhe nedha kecut-kecutan saoke-oke men aku ya asam lambung. Kowe dia nek ngono tresna tenan karo kowe ya. Nek aku maem donat. Kula iki badhe nedha donat sak kata-kataipun. Ame kali loro mboten napa-napa. Nek ngono kowe tresna tenan karo. Nek aku mati, ha saiki iki tekan nggon pati. Nek aku apa jenenge? Basane apa? Sirpong, Sirna. Sirna marga mlayu. Marga layu. Kula ya badhe patus margi ning pejah. Nek perlu kula ajeng lalu. Wah, tenan wi. Inggih. Lah saiki upama kowe dhaup karo aku. Inggih. Upama meteng upamane lho iki. Inggih. Sesuk nek anak-anak dijenengi sapa wis? Ayo. Menawi sae nggih nunggak semi kalian tiyang sepuhipun. Upami bapake Bagong ya nek upama metu lanang ya dijenengi Bagio. Mah Bagio ki wonge gedhe ning pekok. Lah menapa Baron? Ah solo loro kuwi aja. Baron ki mung watuk wae. Mah aku Basir. Inggih menika sae. Heeh nek wedok ya sapa ya? Wedok angel lho nek wedok nganggo bagi. Ciluba. Inggih menika ugi sae. Sae kemawon. Wah, jan. Kira-kira pengen ndek anak pira kowe? Menawi sae menika anu miturut dhateng aturanipun negari Ngastina menika namung kalih. Kabeh. Kabeh. Aku mongko pengen ndek anak akeh. Nderek mawon.
Kowe iso nang anake umur sesasi kowe metengna ya. Tobat malah ya diinteni sik kok ya. Njur kesusu-susu lho. Ha selak tuwa, selak ra iso ngapa-ngapa pokoke garing pangan. Tobat Sago ora? sagah. Ngono. Permintaane suami iki adalah apa ya? Keng kudu dileksanani. Wong wedok ora ngladeni karo wong lanang mati cemplung neraka. Durhaka. Inggih ngestaken dawuh. Rada nyedak rene. Lah rak ngaten kenapa nyedak ya moko panjenengan nika. Ha saiki aku gelem kok. Inggih. Kowe ya wis muni tresno karo aku kok. Inggih ngestaken dawuh. Aduh, iki nang laler iki kowe. Kurang ajar kok an. Tobat sampun ngantos kula dipun encoki laler Aja aku urung mencoke. Lalere wis mencok. Monggo aku nek mencok suwe. Inggih sakersa panjenengan. Heeh. Wajan. Delok-delok tangane. Inggih monggo kok ping tangan lho sing dijaluk apa wae dijaluk tak weneke kok. Ya kuwi engko. Saiki tangan sik. Waduh halus jan. Beda karo tangane bojoku. Inggih. Bojoku ki wong wedok tangane sak muntu-muntu. Mbah, paling turunan gendruwo, Pak. Wong biyen aku nemu nang ngisor papringan kok. Inggih, bareng entuk wong ayu njur bojone disia-sia. Ya ora ya tetep tak tresnani kabeh. Inggih. Ning ya aku jotok pengen nyambut gawe ya. Aku ki nek lara nyambut gawe aku lara kabeh. Inggih. Ning napa ya wangun garwane Debanawati kok umbah-umbah ngangsu barang kuwi gaweanku. Ora kena tok pengen. Inggih. Nek umbah-umbah ki ya umbah-umbah. Sandangane dhewe mboten sah. Sandangan kula mboten sanipun umbah-umbah menika sampun pakaryanipun emban. Aku ki paling seneng ngumbahi sandanganmu Tobat malah ngucek kok suwe banget. Suwe aku ngucek karo modar kowe. Kok sandangan kok didunekke modar mbayangke. Tobat senengane kok kaya ngono. Yo. Iki apa jenenge? Abdi ngendi? Abdi Ngastina iki ana sing lucu ora? Wonten. Jenenge sapa? Limbo kalih Cangik. Mimin kalih Apri. Oh, Banci Mbogem kuwi. Inggih. Rumiyin sakmenika sampun mboten. Ya ditonton yo nang arena pertunjukan. Inggih. Ngastina menika gadah arena pertunjukan. Heeh. Ya mangkat rono. Inggih ngestaken dawuh. Edan kowe iki saka mburi ya apik. Saka ngarep ya apik. Wah, jan. Sampurna mulya. Menapa? Sempurna maksude ngene lho. Sawang saka mburi ya apik, ngarep ya apik. Wah. Pokoke aku saka ndi-ndi gelem. Saka mburi ya gelem, ngarep ya gelem. Iki ngestaken dawuh Tobat panjenengan iki ora bagus ning ya gemeske lho. Ih, gemes aku. Mangga sing ta jiwit kene. Sing mobat mabrik liyane. Ora iso jiwit sanggon-gon. Pundi sing mobat-mobat kok napa? Ora takon sing pernah-pernah. Ora kurang ajar. Tobat Mang. Iki kowe. Tobat lek bengok iki kok keri lho. Iki. Kowe ketoke bunga banget. Inci banget. Arep ngopo? Ora apa-apa. Mbok yo nembung, mau nembung yo dikeki kok. Ngopo? Ngopo pilek apa piye? Wah! Ora tanggap. Nesun. Itu ya. Pareng mawon ora entuk mergo apa kok ya. Wong ya karo calon bojone kok. Benjang lepun ijab teng pundi? Kau wae sing murah. Ya, rasa ngedunke. Kau wae sing murah. Mangkat wong loro, seksine golek wong nang jaba. Kunci ngesnaken dawuh. Lho. Ngelimpe, kurang ajar.
Ih, kowe aja ngono ban tutukane dhewe. Mboten napa-napa ning nembung. Nah, kowe nembung ora dikek-keki. Kowe nglali-lali. Monggo pangenan pundi? Monggo panggenan pundi? Sik aku malah deg-degan. Kok dadi detak jantungku banter banget aku. Dilegani mung ora njur kendho. Aduh. Pripun? Malah ngentut aku. Ngampet malah ngentut. Batu. Menjani kok sok meneh mbok mangan ki diatur. Ambune ra karo. Arang aku ki panganan bosok barang ta. Nek ta, inggih monggo. Kok malah lunga lho. Kok malah tindan ngepuk-puk ingon-ingon. Ndak kurang ajar. Sareh mawon, tenang mawon, mengko bakal tekan kono. Dang. Ya tindakan aja inggih. Ra ditebeh wis ora apa-apa, ya ditenani engko ndak serat ditenteni limbo cange men pentas sithik, mengko bareng tonton limbo cange kan awak dhewe iso melaksanakan. Inggih ngestaken. Oh ya, inggih ngestaken dawuh. Ya mangkane Banowati monggo. Pangeran Bagong nek piyai putih nek nyeluk guru lakine nek piyai rak pangeran. Inggih monggo pangeran kula dherekaken gandeng astaku. Monggo kula gandeng cengel. Monggo, ayo mangkat bareng karo aku Banowati. Panodya yutama ngambar arum sang kusuma ngambar arum sang kusuma apik tenan. Aku seneng abdi-abdi iso gawe lipur penggalihku. Le pentas bengi iki jan luar biasa. Nggih. Mekaten nyatanipun abdi-abdi negaring Stina ki Lurah. Heeh, wis apik iki. Nek ya kejaba saka kuwi ora ming mikirke senenge ya diajeng. Inggih. Ning kudu mikirke pahite, tegese ngene. Gandeng aku manjing neng taman ki nuwun sewu, aku ki wong lanang sing kleru merga aku neng taman ora bali-bali tur malah aku andon tresna karo garwaning Prabu Duryudana. Pengeten. Iki nek nganti ketratase eneng sing goleki aku. Kurawa misale goleki aku terus piye? Tobat. Menika gumantung panjenengan ingkang dipun tanggel jawab. Sarta menika minangka dados sarana mbuktekaken tresnanipun Ki Lurah Bagong kaliyan Banowati menika dumugi sepinten. Upami wonten Kurawa ingkang prapta wonten ing taman, panjenengan kedah tanggel jawab. Menawi tresna saestu kaliyan Banowati, aja kok ditotoi bondo. Nadyan nyawa mesti kudu ditotoke. Oke, dos pundi? Oke menika menapa?
Oke iki apa ya? Pokoke tak saguhi lah ngono wae. Panjenengan wantun. Mane. Upami Kurawa badhe ngroyok panjenengan, tak labuhi pati saka gedene tresnaku karo kowe. Angel golek wong wedok ayu kaya kowe iki. Ora saben dina iso entuk, saben sasi iso entuk, luwe-luwe iso saben taun iso entuk. Inggih. Menawi panjenenganipun Sri Prabu Duryudana rawuh mriki lajeng nanjaken dos pundi? Aku emang gumantung kowe. Kowe lahir batin ora tresna karo aku. Nek garwamu Prabu Duryudana tekan kene terus dangu Bagong ana hubungan apa karo Banowati? Jawabmu piye? Kula badhe matur tresna ning Lurah Bagong. Yakin? Iya, anu inggih. Saestu. Nek ngono ya tak labuhi tenan. Wis kebacut ngene iki ya ngibarate kaya dene wong njegur kari tekan tengah ming kari mlotroke kathok. Nuwun sewu. Mundur ya teles, maju ya teles. Inggih. Nek ngaten dipun dadaki kula lan panjenengan wis ngono wae. Nek aku lara, kula nderek sakit. Nek aku mati, kula nderek pecah. Wah, ya ayu tenan kowe Banowati wis. Tresna tenan kowe karo aku. Inggih. Iki nek nang Ngastina iki mangan ya apa to? Terus pundi? Nek Ngastina iki mangan ya apa? Nuwun mapunten menika dereng tengah dinten. Mangke jam 1 menika siang menika dahar siang. Oh, aku wis ngintir-intir. Inggih dipun ampet kemawon Ki Lurah. Heeh, wis. Kula nuwun sewu. Dewi Banowati kenging Bapa Begawan Durna ingkang sowan wonten ing Taman Sari. Kula nuwun sewu. Kok korinipun dipun kancing? Kula nuwun. Kakang Durna. Pripun? Niki wonten sandal jepit tulisane BG. Nuwun sewu nama sandalipun dipun tulisi BG. Tak kater. Wis bola-bali ilang. Tak kater tak tulisi BG. Pinjangane mboten saged ditulisi ndak ngetarani. Enggak kebacot Kok sajake ora pati iki ketoke kok kaya sandale wong kere. Ketoke ngoten niki ora kok. Niki Dede selalu. Napa? Selalu. Swalo kok selalu. Niki sandal jepit muran. Dibuang Depate. Nggih. Ndak ngreget-ngregeti. Piye iki nek kanane kaya ngene iki dos pundi dadake wis bukake lawange. Dewi Banowati kula ingkang Bapa ing Sukalima. Nuwun mapunten Mremban, kula bikaken korinipun Mremban. Durnaina panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda Swalo gembol manyor-manyor duk ning dungkul wana diajalah Saraswati wana. Kula ingkang sowan wonten ing Taman Negari ing Ngastina, Gusti Ayu. Inggih Bawa Nemban, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh inggih kula tampi dawah sami-sami. Nuwun sewu ingkang paman ingkang sowan Gusti Ayu. Rekanapati Arya Sengkuni, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh inggih kula tampi dawah sami-sami. Menapa dene Paduka rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina sajaipun mengku wigati Mremban. Menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuringan bilih nalika wonten ing parapatan agung anak Prabu Duryudana menika ngantos dawah saking dampar.
amargi nampi pelaporanipun emban Taman Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho, kula menika mboten cubriya dhateng paduka Gusti Ayu Dewi Banawati menika mboten. Namung mitra taturipun emban. Bilih nuwun sewu, emban menika nyumurupi glibetipun piyai kakung mapan wonten patengganipun Dewi Banawati. Kula nuwun sewu. Menapa kepara saestu bilih panjenenganipun Dewi Banawati menika nyingetaken piyai kakung wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho menika. Tobat. Kula nuwun sewu lajeng emban menika kala wau naminipun sinten kok banget nyamah mangasmaning Banawati. Dipun anggep kula menika wong wadon menapa? Dipun anggep kula menika wong wedok murano piye? Ing atasipun kula menika prameswaripun Alendra, teka kula menika nyingetaken dhateng setunggiling wak priya wonten madyaning taman. Menika mboten kok badhe ngucemaken asmanipun ingkang putra piyambak, nanging ugi badhe ngucemaken asmanipun Sinun Prabu Duryudana. Kula menika saged anjagi dhateng asmanipun Alendra Ngastina lho penemban. Kula nuwun sewu. Panjenengan kok lenggah kok kaya rada bungkuk-bungkuk menika nuwun sewu. Ingkang wonten wingking menika sinten? Kok saking mriki sampun ketingal treningipun merah. Menika sanes sinten-sinten, Batopa. Kula nyuwun dhateng panjenenganipun Dewi Banawati kula aturi prasaja kemawon. Panjenengan kula aturi semikir wonten wingking. Kula tak ketemu karo wong lanang menika. Lah kok epeh temen gedhoane. Kurang ajar temen wani. Nyenyamah marang garwaning Nalendra Ngastina. Oh, upami piyai kakung menika kecepeng dening Begawan Dana badhe kula rajang kula Bambang kula iris-iris kaya lombok. Mesti badhe kula pecahi menungsa menika. Wonten damel wirangipun nata Ngastina Prabu Duryudana. Ketoke kok sing teng wingking niku wonten piyai kakungipun Kakang Durna. Mbok nek pancen lanang tenan kon metu. Aja ndelik teng mburine wong wedok. Wis wani tumindak ala kok dadak singitan ning mburine wong wadon. Yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banawati. Ning wong lanang sing mayu mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon, pepinjungan. Ora wani nanggung perkarane. Ora wani tanggung jawab. Nek pancen kendel kon metu kon tanggung jawab. Loh. Wah jan. Waduh Dik Pate, pripun? Tak kira nek wong lanang duwe derajat, duwe pangkat jebul kere. Nggih. Niki to Mang Sawang. Niki rak wujude Bagong to. Niku Panakawan Madukara to. Halo. Begawan Durna. Iya, aku sing tekan kene. Wonten apa sampean kok muring-muring? Kowe menungso ora tatanan. Kowe wong ora ndek hidup isin. Kowe ora ngira karo githokmu. Kena ngapa kowe mapan ning negara Ngastina? Kena ngapa mapan ning taman? Mboten niat kula kok kula ditimbali kalih Dewi Banawati. Hus, ora sak penakmu dhewe. Gusti Ayu nyebute. Gusti Ayu apa? Dewi Banawati niku saniki pun nuwun sewu mengungkapkan rasa cintanya kepada Aye. Aye jengkulmu melacak ora? Karepe piye? Mang takon dhewe. Yayi, wonten dawuh Kang Mas. Lho, rungokke. Aku tekan kene sing dawuh sapa? Kula. Terus aku nginep sesasi iki sing dawuh sapa? Kula. Nang kene aku sing ngladri sapa? Kula. Rungokke. Lho. Lah kok dadi kaya ngono iki kepiye nuwun sewu Gusti Ayu kok dados mekaten lampanipun. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun jiat. Kula menika sampun jelek mapan wonten negari Ngastina lan kula menika pengin sanget lan kula menika tansah tom-tomen menawi kula menika ladosi dhateng pun Bagong. Mila temen Bagong kula boyong mriki sumados samangke ladosi dhateng kula turta Bagong ya pun cundhuk, sampun mathuk, sampun purun ladosi dhateng kula. Ale ora gelem piye? Wong bojone nang omah bisu kok. Nek ngladeni wong ayu mesti geleme lahir batin. Lah ya ora kok rasa dadak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok. Nah ingkang Dewi Banawati sampun sambung kalian pun Bagong. Sampun penemban sampun. Menawi ngantos ingkang ngraka menika prisa. Kula badhe matur menawi mboten tresna Prabu Duryudana nanging kula tresna kalian Bagong. Lho. Yayi, wonten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih, sangat dawuh.
kok kepengine kula suwe-suwe. Ah, dapure kaya wungkal ngene kok. Wis diambung wong ayu. Terus sampean negari ajeng napa? Bagong, kowe luput tumrawi negara Astina. Mula kowe wajib tak cekel. Bagong kowe wajib tak cekel. Mang cekel nek iso. Katresnan iki ajeng kula labuhi tekaning pati. Angel lho golek wong kaya ngene. Padake ora. Wis kula tak mula mati tak wujuti. Waduh. Nek gak diru ngopo-ngopo ya aku mati. Tobatan mboten napa-napa mangke menawi panjenengan saged menang ngopo-ngopo wis nan inggih. Ngopo cungar-cungir pengen kowe. Ora butuh aku. Tumindak sing kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye Penembahan Duna? Wah, ora gelem bali marang paman Dunamu bondo tamak krincong sikilmu. Palebake pakunjaran kowe Bang Paman. Aku sing kudu tanggung jawab. Nek panjenengan tresna kaliyan kula ya ditanggung jawab tenan, ora sawedi karo Kurawa. Ora. Wis ya, inggih ngantos-atos. Sembah kula ngendharaken paduka ning kowe kudu netepi janjimu lho. Inggih. Nek aku lara kowe melu lara. Inggih. Nek aku mati kowe golek dalaning pati. Ngelula, nglalu. Heeh, nglalu. Apakah peranggul mungke ngayuda kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungke ngaloko wiladalah setan ratatanan. Jebul bener ngendikaning Bapa Penembahan Durna lan Paman Pati Sengkuni sing manjing dadi Duratmoko ning tamu. Inggih ngestaken dawuh. Wis ya, aku mangkat sih ya sayang. Inggih. Ngatos-atos. Salim rumiyin. Heeh. Wong wedok iku kudune ngambung-nane wong lanang. Alah-alah wong salamane kok dadatangane mbok nek kepengin mbok omong ngono wae ora apa-apa kok. Ora. Aku kudu menjaga harga diriku. Aja dikira aku wong lanang macam apa. Gak, aku nek ora dipersilakan ora arep tumindak sing werna-werna. Wis aku njaluk pamit ya. Inggih. Ngatos-atos, heeh. Engko nek aku bar perang menang digodhoke wedang. Kersanipun mandi air hangat. Inggih. Siapke sabun cair. Inggih. Luk. Inggih ngestaken aku dikosoki gegere ya kok. Inggih, nggih. Sampun malih kok geger sedaya kula kosoki. Aduh. Ha iki le perang marahi ra konsentrasi iki. Mikir dikosoki. Aku wae sing ngosoki, aku isin awakku letek e. Lho nek kowe ngerti meko-meko ndak ra gelem kok. Inggih pokokipun mengki kula ladosi. Dar tak ladeni ngunjuk tak ladeni siram tak sirami. Bobok tak pok-pok. Aduh. Petro karo gareng nek ngerti sapa candase iki. Ngerti kabejane sing tak rasake. Aku njaluk pamit ya Banowati. Ngantos-antos. Budal mangkat ning peperangan. Inggih ngantos-antos Ki Lurah. Heeh.
Wis ya? Inggih. Rasa nangis. Kula mboten napa-napa kok. Waduh. Kudune iki krembik-krembik apa ngapa? Mboten, pokoke kula yakin meng Pira Bagong menang. Heeh. Wis ya? Inggih. Kurawa. Iki garwane Dewi Banowati iki ora Bagong. Sobat kok nglimpe lho sengit aku. Ayo tandangano kerjane Bagong. Man wong gedhe bal 17 wong elek nyolok mripat mung kere Bagong kowe. Heeh. Kowe sapa ta kowe? Lho, ora ngerti karo aku. Kowe ketoke wayang arang-arang metu kowe. Kartomarmo dudu. Pancen rupaku padha karo Kartomarmo, nanging aku arane Surtayu. Wah. Wis jurusan Parangtritis to kowe. Kae Jatayu. Oh, ndone lali aku Surtayu. Iya. Iki Bagong kowe maling ana ing Taman Sari. Pancen wis tak sengaja. Ora wedi mati kowe. Alah, mati ki nggo ngapa? Wong urip ki antri modar. Mati saiki mati sesuk padha wae. Wis tak niati. Dasare Dewi Banowati wis ngandhake nek tresna karo aku. Mula sapa sing arep meparangi karepe Bagong, rawe rantas malang bakal tak putung. Aja kok meng aku dadi apa ya ki karo omong apa ya. Aja kok meng kowe sing maju. Ning Prabu Duryudana garwa resmine Dewi Banowati nek pancen arep nyekel karo aku, Dewi Banowati totohi pecaing dada wutaing marus. Lho, wis tok niati tenan. Ora niat ora bakal kedadean wayangan. Iya. Candak buntutanmu krincung sikilmu, tak hukum picis, tak iris-iris awakmu. Maju legane kantiku Kartomarmo, Surtayu. Walah. Surtayu. Panggal tayoni gene marganing patimu. Cobanan legane atiku parat kowe. Gayamu sepiro? Modar tenan aku. Aku ya ora tau perange kok ya gleleng to ya. Musuh Kurawa diajar kene lagar tata-tata wis kemlawe tangane Surtayu plecak nang sirah. Lagi tiba jambak rambutku di ajar sak penake dhewe. Apa dianggep aku mung tekan semene kadek dayaku? Kowe ngerti kekuatane Bagong? Ya, oke. Aku nek ora malik wong sing kira-kira pinter gelut, ora iso menang iki. Ya, kowe ngejak mungsuh sapa? Sing belani aku pirang-pirang Surtayu. Mulane Bagong gembilo sirahe gleleng pacahe jebul sing ndumbani sencaki barang jagat dewa Bathara. Ayo Sadyon Garbo Guwa Garbo. Raden Setyaki ya singa raja singa. Wah, iki diapure Bagong. Dasar Baranyata. Surtayu, aja kendhak jika karo Bagong. Konangan Setyaki kelakon tinju. Wisata dina iki. Omongane teng Pletot
Iki Bagong iki dudu Setyaki dasar Boyola pecah ndasmu jajalan. Mati kowe. Sajamu. Wah. Cewengi kowe. Ceko Cencaki dadi Gatotkaca, Gatotkaca dadi Antaja, Antaja dadi Antasena. Rasaku kian cangem. Iki satriya ing waduh lali aku. Ndara Antasena iki satriya ngendi ya? Satriya ing Pajajaran. Ngawul cangkeme. Raden Antasena Durmagati. Ora mundur nekuk penjalen golek dalan nyangkal putung. Konangan aku dadi apa mutar iki mati ya. Setan. Piye, Cit? Ora karo-karuan, Man. Sampeyan ora weruh. Bagong ngampuhe raja sama. Seseka Setyaki dadi Gatotkaca. Seseka Gatotkaca dadi Antarja. Seseka Antarja dadi Antasena. Bareng kula maju. Seka Antasena dadi wong lemu banget. Oh. We apa? We tok. Oh, kula maju tek langsung digwasur rai kula bres. But ngono candrak.
tangan kula cek banting bledhet kuku kula buyer terus mundhae mlotroe kotang. Oh. Jejelke cangkem kula man. Mandluk wonten. Waune kula ora dong bareng kula seserot kok enak. Oh. Terus nyun. Cepet banget ya saking cepete. Nyun. Wah. Wareg, perang wareg nggih lagi niki. Ha iya. Wis ora karo-karuan. Lah kok dadi Bagong duwe kasantosan sing kaya ngono, duwe kekuatan sing kaya ngono. Nggih anak Prabu Duryudana kados pundi, anak Prabu Baladewa kados pundi? Kakang Prembanduna piye Kakang? Oh, Bagong cundha maneh jeblok ketemu kan. Kaya tau weruh pemandangan niki ta. Oh, setan kok Bagong. Lah kok ngeling-eling masa laluku. Oh, jembiyen ya ora jembar kaya ngono kok. Oh, mati. Baladewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Jabanon marang Jabanon sinawi wah panus maning jajaran kaya ngopo kageting penggaliku bareng aku krungu surak mawurahan manengker gumuruh. Para kawula padha nyebutake yen to Bagong manjing ning Taman Sari Negara Ngastina. Wah, Bagong sajae kok nyanyamah marang asmaning para Pandhawa. Kowe bature Pandhawa ning ora iso ngreksa marang raharjaning asmaning para Pandhawa. Bagong, kowe kena tak kandhani apa ora? Kowe kena tak kandhani apa ora? Yen tak kandhani bali marang bebener, yen ora tak kandhani lak longgo Kyai Nenggala ora jeblok wetek moncot tutang padha. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Raja to anggap sepele aku Baladewa. Ayo. Iki Nata Mandura. Kowe nggawa Kyai Nenggala, aku nggawa apa iki? Ning saora-orane aku iso malik kaya Prabu Baladewa. Iya. Saentuke sapa sing duwe gaman tak silih kanggo nandhingi Kyai Nenggala. Ayo, Amusramrata Jawrata imbang yen padha-padha. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa iki. Lho iki. Wah, menungso ora tataran iki apa iki? Iki kok ngadep kaca iki piye? Hei, dengerin. Loh. Iki suarane Bagong iki. Bagong dengkulmu mlonjot. Ora nyawang mbok iki sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, Nata Mandura Prabu Baladewa ndasmu atos kuwi. Aja omong trecoh kowe.
Iki Pulau Tiwo kok nggo graji. Saentuke ana wong negor wit tak jaluk grajine. Nggo nandingi karo kowe. Iki Kiai Nenggala. Ayo iki Kiai Senso. Oh, kowe apa aku sing tekane mati terus mati terus. Wah, setan ayo. Suramrata Jayamrata. Baladewa kok kalah karo Senso. Wah setan kewirangan tenan aku. Ing atase Kyai Nenggala ki pamane satu sekti. Nenggala ki tambah ki Gunung Jugruk Segara Asat kok kalah karo Graji Dapure Bagong. Oi. Ayo kon dadekke usuk apa reng nggo. Menungso ora tatanan. Kowe wis gawe sining para Pandhawa tak kandhake Pandhawa diukum kowe Bagong Balas. Bagong pundi kok Prabu kula menika sampun kebaja tresna kaliyan pun Bagong. Nanging Bagong mboten wonten kula badhe tumut pejah lha kok Bagong pejah kok Prabu. Yai Taru Banowati. Terus endi? Yai Taru Banowati. Yai Ratu kok Taru. Wah, kualik aku. Yai Ratu Banowati. Kula wonten maring ada kok. Kowe aja kuwatir. Aja was-was. Aja waspada. Sawangan to, sapa terus dadi pun Kakang? Kok Prabu Baladewa. Kok Prabu Baladewa ki nek suarane halus. Iki rada serak-serak basa. Kaya suarane Jamal Mirdad. Tobat. Beneran kok preso Jamal Mirdad. Nah, ora ana wayang sing ngerti Jamal Mirdad kejaba mung Ponokawan. Aku Bagong Yai Ratu Banowati. Aku Bagong. Tobat. Pinter temen lho bojoku, pinter temen. Dangdung. Ah ngono. Sangat ki Lurah, mana kula remen sanget. Dinyanyi kok Lurah sampun saged unggul masa para Pandhan Kurawa. Wis aja kuwatir. Merga aku ki percaya karo kekuasaaning Tuhan Yang Maha Esa. Iya, inggih. Panjenengane mesti adil. Wong ki nek tresna tenan iki mesti peparingane Gusti iki diayomi karo Gusti. Monggo kowe wis kebacut nibake tresna karo aku. Nggih. Nuwun sewu ning kula kok raosaken mestakanipun ingkang rayi buyer. Mergane tobat. Nuwun sewu lho. Kringetipun ambunipun mboten jamak-jamak. Bar perang. Dadi kringete kotos-kotos ya kowe ya meneng wae raimu tak templekke ning dadaku, turu ning dadaku. Kaya lagu. Inggih. Ayo, Suneme Sawetara. Sumene. Heeh, Sumene Sawetara. Manjing ana ing Taman Sari, aku laderana dahar. Inggih, aku njaluk ndok ceplok ya. Inggih, ngersakaken dawuh. Ning ada ndok cecak. Kenaming cilik banget. Bebek menapa ayam? Banyak. Oh inggih, ngersakaken dawuh sing gedhe menan.
Inggih ngestakaken dawuh karo Ndha Kebo. Mboten gadah. Ayo aku ya ora doyan. Yuk, tahu ya. Inggih. Gorengno tahu. Inggih ngestakaken kowe kepareng aku. Inggih. Mengko bar kuwi terus tempe. Inggih. Kowe duwe tempe to? Gadah. Mangke kula gorengaken rasa dibacem sing kemriyuk wae. Inggih. Monggo kula dheraken ki lho ayo ngaso. Long indriya mangu mangungkung kanduhan remang lerleno tanpa kanin yen tan tuluso hamangku sang dia utama nalendra muda nuwun sewu Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka kepareng orayi para ngaturaken pambagi ana krami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi sampun kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung pareng kula ngaturaken pudya astutinipun ingkang raka kunjuk ngesa paduka Yayi Prabu. Kula pundi candhaka panglingga murda mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kawula non sampun boten kirang prayogi biswanipun ing Raka ing Ndarawati. Kresna kakangku Werkudara piye? Raharja utawa aku ngaturke bektiku kunjuk Kresna kakangku. Dimas ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadekake jimat Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi nggo jimat Koko Prabu bekti kula kunjuk. Ya kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana Yayi kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Niki kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu estunipun wale-wale menapa anggen kula ngaturi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mboten sanes namung badhe kula suwuni supados paduka kepareng wanyara widhekaken dhateng pasumpenan ingkang sampun kula tampi ingkang boten wonten magepokanipun kaliyan negari Ngamarta nanging sanget-sanget andadosaken kuwatos saklebeting manah krana nadyan boten wonten magepokanipun kaliyan negari Ngamarta ewadene tasih wonten sambung rapetipun kaliyan para nayaka punggawa lan abdi negari Ngamarta. Liripun kados pundi paduka Yayi Prabu paring dawuh ing mekaten. Koko Prabu mboten kanthi kanyana-nyana nalika dinten ingkang kepengker kula nampi sasmitaning Jawata lumantar margining pasumpenan bilih Kyai Lurah Semar kados dene gadah damel ageng Koko Prabu malah sareng kula taliti Ki Lurah Nayantaka anggenipun gadah damel nalika semanten mala kramakaken salah satunggiling atmajanipun inggih menika Panakawanala Garing Petruk Sumawana Bagong. Nanging dereng pana anggen kula angertosi sinten to ingkang badhe kapala kramakaken
dumadakan sampun juga anggen kula nglampahi nindra. Koko Prabu sasmita menika kala wau mengku suraos ingkang kados pundi Koko Prabu? Kresna sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kang kumitir kang mitirane ngasta aneng asta dereng ngantos paripesama imbal wacana kasaring mbletek-bletek sang ketebian iki nata Mandura Prabu Baladewa ingkang sowan wonten garing Amarta karya kaget kang samya bulan Prabu adamel kagiat sotaning manahipun ing raying Amarta krana paduka mlajar wonten menapa Koko Prabu? Koko Prabu wonten menapa? Boleh kakangku ning apa? Koko Prabu Mandura wonten menapa? Yayi sewu-sewu kalapatanipun ingkang raka tadah wadana mugi andhatosna ing kawuningan bilih anggen kula sowan menika mboten saking negari Mandura nanging kula sowan saking negari Ngastina lan menapa ingkang badhe lan sampun kelampan wonten garing Ngastina badhe kula kunjungaken kersa paduka Yayi Prabu. Wonten menapa negari Ngastina dene paduka paring dawuh ing mekaten Yayi. Nalika semanten ingkang raka tinimbalan sowan ngrembak perkawis anggenipun Yayi Prabu Duryudana ngrumaosi sawetawis wekdal mboten saged atut runtut kalawan Yayi Ratu Banowati. Dereng ngantos purna anggen kula ngrembak perkawisipun Yayi Prabu Duryudana kedadak sawanipun nemban. Munjuk atur bilih Taman Sari Negari Ngastina wonten Duratmaka ingkang wantun anggebang Yayi Ratu Banowati. Sareng kula nyataken sinten ingkang boten kejut manahipun mugi andhatosna kawilingan ingkang wantun telanyakan kurang ajar dhateng Yayi Ratu Banowati. Mboten sami kejawi namung abdi Ngamarta Bagong ingkang sampun damel kucepipun para Pandhawa Yayi. Saning Bathara Wayahtura jagat. Koko Prabu, menapa sampun teliti tuwin sampun pana anggen paduka mas paosaken? Lah kok namung Bagong kemawon kok wantun ngewat dhateng Yayi Ratu Banowati menika ora menawi miturut ingkang raying Ndarawati menika mboten pinanggih ngakal, mboten ketemu nalar Gusti to. Sing weruh ki aku, kowe aja maido. Aku wis weruh dhewe yen to kuwi wujude Bagong. Malah Bagong sajake bondo kalani ngobrak-abrik para Sata Kurawa. Pun Kakang wae nadan liga Kyai Nenggala wae diwirang-wirangke karo Bagong. Apa tumon ing atasipun Kakang dikembari wujud Baladewa. Nanging Janaka menika kala wau tlonjongipun mbok menawi anggenipun lumajar. Tan wurunga namung badhe jumujuk wonten ing Karang Kadempel. Menawi wonten menapa-menapa ing temanduk dhateng pun Bagong, mongko nyatanipun menika mangke Bagong mboten tumindak ingkang samestinipun. Koko Prabu ingkang tanggal jawab, aku tanggung jawab. Nyatane aku weruh wujude Bagong. Kresna kakangku. Perkudara piye? Ora sandadak nanjeki karo Baladewa. Wah, jlamprong kaya Watawatana ndak nekat tumindake. Mbok dimati. Syukur tole dene kowe wis padha rampung anggone padha gegojekan. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Ya mung kok raine Bagong kaya ora adat sabene. Ora sumringah ki eneng apa? Maturga, matura.
Apa sing tok rasake mau daturke bapak? Mboten wonten napa-napa, Pak. Kula bahagia, Pak. Tenan apa piye? Lahir batos. Mboten ajeng nggadahi raos sedih wong seneng niku tumrap kula sehat. Iya. Ora goro lukung. Rasa terus ndak ngebot-boti pikirane bapak. Bapak ki wis tuwa. Nek aku ana masalah sithik aku matur bapak ki pikirane ndak malah kekabotan, malah ora prayoga. Lah ning nek kowe sedih ngono kuwi ya dadine engko ora gayeng. Gayeng percaya aku to. Selagi masih ada Bagong, waduh, mesti tenang pokoke. Ya wis, nek ora gelem matur ngersane bapak, ya wis. Nek ora ana apa-apa ya wis syukur. Lah, iki tak kandhani ya. Gandeng iki dinane nek ora kleru rak setu to iki. Nggih, Pak. Kewajibane awake dhewe kudu caos bulu bekti marang pepundhene awake dhewe para Pandhawa. Monggo pendak dina iki mesti eneng pasewakan agung, eneng sak patemon king gedhe ning Datulaya. Ayo padha nindakake kewajiban mengko ndak diantu-antu pundhenmu Pandhawa Panakawan. Semareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dereng ngantos pariposami Mbal Wacana praptaning rawing Sang Arjuna dumrajak tanpa harapan karya kagiat sangya para Panakawan wau. Semareka den prayetna semurires titiyane gandayane Mara Sang Arjuna esmanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang haywataya ndara kula bekti kula ngiden Semar ndak tampa bekti kula ndara nala garing ndak tampa bekti kula nggih Gus iya ya Petruk ndak tampa bekti kula ndara enten apa kok tindake semu kesesa gawe kaget atine Semar Gus. Kakang Semar praptaku ana ing kene ora perlu kelawan Kakang Nayantaka, ora duwe perlu kelawan garing apa dene Petruk. Nanging wigatin aku mung pengin perlu karo Bagong. Anak kula Bagong pripun? Ora usah dadak takon sing werna-werna, Bagong kon maju kene. Panakawan ora ngabekti karo Bendara, gawe wiranging Bendara, Bagong kon maju kene. Kowe aja rumangsa kelangan Bagong. Aku ora sudi duwe abdi jenenge Bagong. Memirang marang asmaning para Pandhawa. Lan aku wis ora sudi ditutke dening abdi kang jenenge Bagong. Malah gelem ora gelem lan ikhlas ora ikhlas Bagong anakmu bakal tak perjaya Kakang Semar. Mlayu le, mlayu Gang. Wah, wis ana apa iki? Mangkeri. Perkara Bagong ajeng mang jur-jur kula manut kula nderek. Ning mang jelaske sik, mang gamblangke perkarane napa lho? Lah kok dadi sampean ajeng mentala kali anak kula.
Koko Prabu Mandura rawuh ning negara Ngamarta paring dawuh yen to Bagong wani ngewat kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati Bagong wani maling ana ing negara Ngastina mongko sing dicolong prameswari negara Ngastina apa pantes anakmu duwe kelakuan sing kaya mengkono aku ra sudi dadi karo Bagong yen perlu yen pancen Kakang Semar bilani karo Bagong wiwit dina iki kuwi aja ngetutke Janaka aku ra sotah ditutke Panakawan kok iso to Pak mongko Bagong iki pirang-pirang dina iki ora lunga saka omah lho ya Tru heeh Bagong iki pirang-pirang dina iki pei karo aku diapure iki senengane kaya ngono kuwi lha iki sing nang kene iki daramu iki adat saben sok nampa wadule wong liya mongko tanpa dipetuk piye Petro mongko Ndara Janaka kae nek muni sengit karo wong nek ngoyak ora bakal leren nek rung kecekel wah lah Bagong iki nasibe mula mau Bagong sambat awake dhewe ya Tru atine deg-degsar mangan gudeg ning pasar lah iya apa iki numusi impene Bagong le ketiban cecak karo le untune potol siji kuwi mbok menawa iki Pak dinteni wae lakon iki terus ayo nang negara Ngamarta karo ngenteni babaring crita iki nala gareng wah ganes iki sing tak rasake ket mau gara-gara kok mulane aku ora nembang liwung mergane arep tak liwungke atiku nek atiku wis ora tentrem ngene iki wis aku dadi Ndara Janaka menuduh aku sing ora tak lakoni Bagong kowe wani nyolong Dewi Banowati Bagong kudu diikhlaske aku ora sudi ditutke Bagong nek perlu Bagong tak pateni wah matartap atiku untung gareng terus melayu gong melayu Petro ya melayu gong melayu aku waduh doyak wah wis wah monggo kae nek nganti matek aji sapi angin mesti kecekel aku iki nek ora nlusup nang alas nlusup grumbul nlusup semak belukar ora bakal iso slamet aku saka Ndara Janaka iki Dewa lelakon kok kaya ngene to iki aku didakwa nyolong Dewi Banowati nek tenan ana ora masalah sisan gawe ora walah wis monggo waduh kok gelis banget oleh mlayu Ndara Janaka monggo nek mlaku mengipit-ipit bareng mlayu kok bantre ra jamak-jamak iki aku ndelik nang ndi wae mesti konangan aku mlayu nang ndi wae mesti iso kecekel wis mbangane mati saka tangane Ndara Janaka lho wong aku golek dalane pati nang kok ketemu wae ya dalane pati iki angel digoleki ana dalan gawe petengah kaya ngapa mesti ketemu yakin anggere didepke kipas angin kok muni mak yakin mesti soalnya asem tenan wis lah piye iki wis gantung apa ya nek gantung ya engko nek sing tak taleni kuwi iki kuat nek ora kuat mah tugel ming pinggir tok ora sida mati Ndara Janaka teka Bagong pecah ndas mutos modal kok rekasa to bengi iki uripku jan apa gara-gara nyanyi nganu apa jenenge iki
Sing nyanyi sinden cendik mau apa ya? Wirasate ora apik jan wis. Wis krekoso. Wis ah. Aku tak golek dang sapa sing ketemu karo Bagong kanan apa wae kuwi sing tak anggap dalaning patiku. Iki berarti dewa wis ngeparengake nek aku kudu ambyur ning segara. Rapang ning ombake gedhe segara kidul. Ning kok sepi ya yaene. Biasane kira ketang siji loro ki setting sliri ngalor ngidul. Iki kok nyenyet. Do tutup. Oh alah. Ora ana pagerayu jejer-jejer. Wis ah. Tumung kula Bapa Ngakasa. Ibumu Prastiwi. Nek ora tak cemplunge wis tak niati pokoke mbane aku urip doya-oya Ndara Janaka ming arep dipateni mbuh salahku apa luputku apa. Dewa kula nyuwun pengayoman. Dipun bikaken lawanging kasuwargan. Ning jare wong lalu ki matine ora nyemplung swarga. Aku njaluk dibukake. Nek dewane pangsulan kuncine ilang. Bacilaka iki manan ora iso dibuka, ora iso ndendek ning terserah wis ben. Nyemplung terenging samudra Kilura Bagong. Mugi-mugi dados sarana seda kula kanthi Kusnul Qadim. Dinampa dening pangawasane Kakang Murwecat. Woi! Nang segara ki arep ae enggak iso renang nek kekapyuk ombak dadi klelep. Diantenan yo. Weh. Oh, yes. Edan. Sapa iki ngising nang segara iki? Kemambang mengenangi bathukku. Mangane mesti basa tongseng-tongsengan. Ketara atose Raja Majang. Iki saya nengah aku itu boleh jadi patiku tenan. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Mas Tunama sidam skaring bawana langgeng mula kok buron toya padha kepanasen awit gara-gara ingkang tumanduk ana ing samudra kabeh padha sambat jebul kecemplungan Bagong nganti ora eling Purwadusina. Bagong Panakawan ulun tambani ulun Sang Hyang Baruna ingkang tunggu segara Panakawan Bagong. Bagong, sapa iki kok ana sidat?
Sidat. Ulun kuwi mboya sidat. Sidat mleklat sekadat jluntut sentir. Sampean sapa sing tunggu segara wae? Wong wilahing. Lho malah janturan. Lho. Ulun dewa. Ngapuse? Dewa kok ula? Iya, dewa kuwi ora mawas menungsa, ora mawas kewan, ora mawas jin. Ingkang wis katarima uripe bisa didadekake dewa. Serius? Iya. Sapa kowe? Kita takon lawan ulun. Ulun apa ulin? Ulun. Ulun Sang Hyang Baruna. Jenenge ulun apa Baruna? Ulun kuwi aku. Lah iya, aku wis ngerti. Aku ki ya berarti ya termasuk ulun, dudu. Kowe kuwi kita. Aku kita, kowe ulun. Iya. Piye maksude ulun? Lho. Maksudmu ngene, Bagong, kita ulun Jarwani. Heeh, piye, Lun? Ulun ki Sang Hyang Baruna. Wis ngerti kok tak pelurut pedhetmu kowe. Kita ora kena ngoko, kita kudu basa. Ah menungso karo ula kok mbasani ula. Tenan bungahe ulun dewa. Dewa, dewaning samudra kuwi ulun. Wo, tegese sampeanku sing tunggu samudra. Iya. Ulun Bathara Baruna. Iya. Kok kula iso ning jero banyu kaya bernapas teng daratan saka daya ulun. Wo, mekaten. Iya. Bagong, non. Ngopo kita kok golek dalaning pati? Sampeyan jare dewa kok dadak takon. Dewa niku ngerti sadurunging winarah. Ngerti lelakoning menungsa kok dadak Bagong kita kenapa kok golek dalaning pati kok ya golek dalan sing kepenak wae Bagong kena ngopo mergo ora ndek biaya kita kuwi sembrono ulun ngerti apa to sababe kita golek dalaning pati sebab apa sebab kita dioyak-oyak kelawan bendoro kita. Sapa? Janaka. Apa sebabe kok aku dioyak-oyak? Mergo kita diarani Nyolong Wara utawa Dewi Banowati. Terus asline pripun, Pukulun? Asline kula tak takon, monggo kula ora nglakoni lho, Pukulun. Asli kula ora tumindak sing ora sak mestine. Arepa rupa kula elek niku aja nganti pakarti kula elek. Rupa elek kena, ning sae-saesane pakarti kula sing apik, sing becik. Iya, kita bener. Terus pripun iki? Cara jalan keluar pripun? Ngene bae. Ngono, ngene. Ulun kita dandani. Wujud apa? Aku mau nek wujud wong elek. Aku wis elek didandani elek. Wujud Brahmana. Pendhita ning enom. Ya, enom. Ulun manut lan jeneng kita. Wis gawe dandani? Ya. Ulun bakal paring busana kelawan jeneng kita. Ya, siap. Ulun melu kita malu malah panjenengan ulun. Ulun melu kita apa kita melu ulun? Sing positif dewa kok mencra-mencre. Kita melu ulun. Nah, ngono. Nek kita melu ulun sengsara kita. Ulun nek uripe blendas-blendus kok ngejak wong. Yo kene ulun dandani ngestakaken dawuh Pukulun manjing lan panjenengan ulun monggo Pukulun. Iki aku dadi kita dadi ulun apa? Iki ulun dadi apa kita? Lho. Kita dadi Brahmana. Wah, jan. Ning kok katokan cekak ta iki? Iya. Iki bagus wae elek. Ya mbangane rupa kita sekawit. Lumayan iki. Nganggo topi kok bae barang. Iya.
Kita nulun paringi tetenger Begawan Godo Githik. Wah, telek. Didandani jenenge elek, nek rupane ya elek. Mbuya, kita kuwi arep rupane elek ning ampuh digdaya. Wes arep ampuh digdaya nek rupane elek percuma. Ora apa-apa, Bagong. Terus Begawan Godo Githik ulun paringi pusaka. Pusakane apa jenenge? Iki wujud watu. Watu apa? Iso dimbanke ora? Iki. Wah, pucukane ampuh. Iso nggo nyangking apa-apa. Dan cendeli anduk mesti sing bergenggeng. Cendeli anduk dengkul kita. Pucukan kok rosane kaya ngono ya. Diantenan kok anggo nggotong watuhe kuat e. Ngono aku ki wah wis ora. Wis ora sentosa meneh wis. Aja kok cendeli anduk. Cendeli kathoke medhun e. Kita kuwi lembuke kurang asli kuwi aku ora golo fakta. Iya iya. Men kala-kala. Kala-kala sok gleleng, kala-kala sok oke orane. Iya iya. Dianteran nganti asline aku wis sedih. Iya. Kita nggawa iki supaya dadi pusaka nggon kita bakal mbabar lelakon iki aja nganti jeneng kita asor merga saka pokale wong kang nyolong ning negara Astina membo lan jeneng kita mengkono ngono ya inggih aku cemburu karo petite cara Baruna jan ketok pengkuh banget kok kaya ditato dan ditato bolot iya pantes gaya tenan arep wis tuwa ijek gleleng cemburu aku iya iya terus kula lek metu saka segara kita numpak pedhet ulun nuncalake kita bakal jedul saka segara ngestaken dawuh pukulun wah ngopo kita kok bali watune kari goblok bali kok renang banter banget watune kari iya iya lah kita ora nggawa kok wis yo ceningan urung ditumpaki kok disanggoke munggah gawe yo ulun calake wes Gunjang kancing langit kelap-lapaton lerken sanging risang mawe gandrung Arjuna wonten paring adhawuh kesusu kaselak ngrampungi perkara nanging tanpa pitung liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten ndak sawang saka kadohan kowe arep merjaya Bagong merga rasamu mangkel atimu kebranang nalika Kaka Prabu Pandura paring dawuh yeta Bagong wani dadi duratmaka ning taman negara Ngastina Bagong sampun boten pantes dados batur negari Ngamarta sampun boten pantes dados Panakawan negari Mangarta kula sampun boten badhe sagah dipun tutaken Panakawan kok sik to
Aku tak takon karo kowe nek nganti Bagong ora tumindak terus kowe wis kebacut mateni Bagong Sranata oyak-oyak Bagong nyemplung segara. Saiki kowe kelangan ora upama Bagong ora nyata-nyata nyolong Yai Ratu Banowati. Koko Prabu menapa Koko Prabu Mandura badhe pangandikanipun badhe goro dhateng kula. Nek mestine ora, ning rak bab kabeh mau perlu dibuktekake. Kados windaripun buktekaken. Ayo tak kanthi nang negara Ngastina. Monggo kula dherekaken. Nek meng yang-yangan nang tamane suwe-suwe jelek ya. Inggih. Ya pipitan ya. Lho. Pipitan dateng pundi wong jenenge Prameswari kok mung dijak pipitan. Wes pokoke sederhana tapi mesra. Enggak perlu yang mewah. Inggih. Ora perlu kudu kaya putri ratu kaya Prameswari. Saiki kowe iki dadi bojone Bagong. Bagong ki wong sederhana, Bagong ki wong kere. Nang Giri Kaliyo. Wonten menapa? Yang-yangan. Pak tobat karo ndelok wong. Yo. Mboten mawon kula menawi mikir lepan mboten mawon. Namung sak mangke menika kantun ngentosi nek pancen Prabu Duryudana menika mangke megat kula panjenengan sampun nggadahi sawetahipun kalian kula. Kula dipun dipados pangwaosipun Ki Lurah Bagong sawetahipun. Nek Prabu Duryudana engko rawuh mrene megat kowe terus aku diladeni yo. Inggih, mesti langsung. Jan. Ha iki kolorku wis kendho dhewe. Inggih. Nek ngaten ngantun tata-tata kemawon. Heeh, wis engko tak adepane Prabu Duryudana nek tekan Lah nyata ngono kok Janaka kasinggihan. Menungso ora tatanan. Ketoke nyemplung segara jebul malah mrene. Bagong kowe ora pantes urip ana ing alam padang. Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong, nggih. Ndara Janaka ora caturan. Ora caturan ya wis. Tobat. Piye, kowe karo Janaka piye? Manu kelain hati, ha. Bagus kono. Ada bandhe karo aku ya ora ana apa-apane. Monggo nek kowe arep pindah nang atine Janaka ora masalah. Sengitra Duryudana ning Trisih Tresna karo Janaka ya percuma aku le ngeboti karo kowe. Mboten tetep pawarten jenengan. Bagus kono lho. Mboten mau bagus nek gerus. Lu ngelek ning gawe tentrem. Bagus. Kakang Bu, rasa disauri. Kakang Bu, aku ora seneng karo kowe. Kakang Bu kok ngendika kaya ngoten? Jelas. Jalanipun menapa? Jalane aku wis ratresna. Aku milih Bagong mangane kowe. Kowe bagus ning empuk. Mah. Ora gelem. Inggih sagah. Kowe bagus ning empuk. Edian. Lah iki kena dayane apa kok dadi Bagong kaya ngono iki lho. Elok tenan kok. Weh lah dalah Yai Ratu Banowati kok dadi manut. Lah coba kowe gelem bali ora Bagong? Mboten. Pani karo Nata Ndarawati. Wonten, pun kula niati teng mriki. Yen kowe tak tamani senjata cakra mestine kowe tekaning mati. Mangtamake nek nganti kena mati mula meguru karo sampean Sinuwun. Winatek dening Nata Ndarawati. Parandene senjata cakra datan pulun medal saking kancing gelung kaget kadra wekasan Nata Ndarawati. Gat-gat dulu batur.
Janaka wonten maring adawu. Lah kok dadi Ndata Cakra ora gelem metu saka Kancing Gelung? Mongko wis tak dhawuhi sarana batin. Oh, modal ora kowe. Iki aku gleleng tenan ragiane. Wah, iki aku nek nganti iso kelakon dhaup karo Dewi Banowati, Duryudana tak lengserke aku dadi ratu nang Ngastina. Ratu kejem Prabu Firaun. Kowe iki kok njur arep dadi ratu jahat ya arepmu piye? Menawi pusaka mboten tumama, Bagong ketiban tangane Janaka pisan ora pecah sirahmu. Jajana, Janaka ora pamer le ampuh kowe rumasane. Pemana manjunge nyunjunge Yugen karo ngobal bantot. Aku iso ora sengaja sok metu dhewe. Tak nggo gerak awakku mak des. Tobat Santai Dewi Banowati, tak uruse pokoke perkara iki. Iki ora sebaene. Boten sebaenipun kados pundi. nek blegere pancen Bagong, ning kok aku Cubriya. Seneng Ngastina iki dudu Bagong. Sanes Bagong kados pundi? Ora percaya? Ayo tak goleki jago. Iki sapa ana pendhita kok nuwun sewu pasuryane kaya dudu wong. Oh, baruno kae engko tak plurut tenan kok. Ngapusi karo aku jare tak dandani pendhita bagus. Lambene kok nganti turah-turah semono. Iki sapa? Pendhita Kreyang Kabur Kanginan. Klayangku. Tak tumpa wingi Ora usah nyanyi to, jenengmu ki sapa? Begawan Godo Gitik. Begawan Godo Gitik. Piye? Kok mesam-mesem apa jenengku lucu apa? Ora. Apik lagi iki aku ngerti jeneng Godo Gitik. Kuwi arep nggo gitik apa? Nggo gitik sesuatu. Ora perlu ngerti. Kowe sapa Prabu Kresna? Weh lah. Ampuh tenan nih. Janaka Unten dawuh. takon aku disebut jenenge Kok Prabu menika tiyang kondang. Menawi kalian kula dereng kantenan ngertos. Kowe sapa Janaka? Kowe lagi lara ati ya? Kowe lagi lara ati mergo yangmu dipek wong, ta? Sobat ambiar kowe. Ora usah wedi citra ing janji, jogeti wae. Santai. Kaya jagati ming sak godhong jati Jembar kuwi. Anu sak godhong kilor. Sak godhong ki lho. Heeh. Maksudnya kedatanganmu ada apa? Ora iki Janaka iki kok ana pendhita kok lucu lho. Omongane iki sarwa guyokake. Aku njaluk tulung. Nah, nek njaluk tulung tak tulungi, nek njaluk duit aku ora duwe. Aku njaluk tulung karo kowe. Heeh. Aku kuwi duwe mungsuh jenenge Bagong. Lho. Bagong? Iya. Bagong kok wani ngepek utawa wani kurang ajar karo Dewi Banowati ki ora wangun to? Ora wangun. Lah nek kowe iso mateni Bagong sing ana ing negara Ngastina kae, kowe njaluk apa-apa tak turuti. Wis to aja kuwatir. Kowe njaluk apa-apa tak turuti. Njaluk kon nyutke cangkemmu tak turuti kok. Apa kon nyutke matamu sing kaya ndok dadar? Kita ngerti karo aku iki. Ora masalah. Nendi sing jenenge Bagong? Eneng kono kae. Aku njaluk tulung. Ora nulungi kowe.
Aku nulungi Prabu Kresna. Ora sudi nulungi karo. Buat apa? Macem-macem. Tak tulungi Sinuwun Dwarawati. Iya. Begawan Godho Githik. Heeh. Apa wae? Tumindak ora tau dipikir. Nganti nasibku ketoyong-toyong koyo ngene. Nganti aku nyemplung segara. Waduh. Koko Prabu. Piye? Kok pendhita niki wau bloko nyemplung segara mongko sing kula oyak-oyak nyemplung segara menika Bagong. Lah wong kowe iki jenenge wong ora awas. Kowe kira wong ora awas to? Kae mau ki sapa rumangsamu? Edian. Mula karo ki lho kok sajae kaya sengit banget. Sengit wong kowe iki ya ora nganggo petungan kok. Ora luput kok tok oyak. Saiki piye yo? Nek kanane kaya ngene piye? Sing dadi pendhita iki mau sapa? Terus sing nang Ngastina iki mau sapa? Lupute sapa? Aku tak takon karo kowe. Aduh, penawi mangke kula saged pinanggih kalian Begawan Godho Githik ingkang sejati. Kula badhe nyuwun pangapura. Lah nek ora njaluk ngapura kowe dosa kowe Janaka. Iki sing marahi aku kenang masalah. Setan tenan. Lho sapa iki suarane kok padha karo aku padha wae. Wah, lah persis tenan. Setan ratatanan. Sawa Begawan Godho Githik. Kowe sapa? Aku Bagong ngandel ora. Tobat. Pangeran pengen wonten menapa? Iki lho ana kere munggah ning Taman Sari. Kere matamu. Tobat. Iki suarane kok padha lho, padha wae. Anggep ae sampeyan dhewe. Menika terus mundur diajeng mul. Aku disayang sik. Weh. Kowe kok melu nyayang aku? Aku pengen. Wah, sena. Areng apa? Kowe ora gelem baleke Dewi Banowati karo ing kawogan mungsuhe Begawan Godho Githik. Gulung geti kowe. Wah! Iki aku kok ngedep pengilan iki piye iki? Lho aku ngedep kaca iki piye iki? Padha e. Engko gak ngedep kaca iki. Wah, janda kok. Tobat. Wah, ngedeng kok padha diajeng, guys. Diajeng garwane mbok. Hei. Iki sing endi, Pak? Tobat. Sing endi iki lho iki utuh. Wis Banowati cenanangan. Banowati ngawur wae. Ora waton mekmek kowe Banowati. Tobat malah bingung aku luweh. Iki sing marahi aku putus cinta nang kene. Oh, lah menungso ora tatanan. Kok ya ditrening abang kene nyolong nang ndi? Ora kathokku tak pepe winginane to. Nek tak goleki kok ora ana jebul tok agem nang arep nggo gawe kucem asmaku. Kowe sing kudu mati. Kowe sing kudu mati. Wah! Jonggleleng kowe wer.
Nduwer cangkemmu ya nduwer kok kowe wis nduwer. Mangkel aku ora. Arep ngopo kowe? Tak idak kowe. Modar dening aku kowe ya arep modar tuthuk watu mapuru. Ora modar aja dundang Bagong. Aku ki Bagong. Wah, ora ngijoni. Banjur nekat ben kowe cerewet bae mate dening aku kowe. Wah. Kulo. Iki kaya Jim Citrasena. Inggih sinuwun. Kowe ingkang jaga ringin kurung negara Ngamarta, kowe mbiyen bangsaning Jim. Kowe undhagi ingkang yasa negara Ngamarta Kasinggihan. tumuli kowe diwenehi pengayoman dening Kyai Prabu Puntadewa kudu mapan ana ing kurung negara Ngamarta lan jaga marang negara Ngamarta. Lah kok dadi iso kaya mengkene kahanane? Sejatosipun namung nampi dawuhing dewa kula kinen mbabar sawijining cariyos. Ingkang magepokan kaliyan Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten sewu-sewu kalapatan diagung pangaksam. Sapa iki? Komunisena. Sapa iki? Dalange kok udu. Menungso rata-rata. Pancen panjal maning jajal. Waton garuk wae. Syukur kapusan kowe wingi ya medal kae. Ora apa-apa. Hidup-hidup sedekah. Ayo balya ning ringin kurung. Balya aja gawe memala. Inggih ngestaken dawuh Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten. Tak uyuhi sok ringine. Wis gawe masalah karo aku kowe. Ben pesing. Ampun apa? Mulih ana. Inggih ngestaken dawuh. Wah. Bagong ayo mulih. Ayo mulih. Ora sane negara Ngastina. Iki Kyai Prabu Duryudana lagi nesu-nesune. Kok Prabu Baladewa lagi duka-dukane merga saka kowe nggone wani ngebang lan Dewi Banowati. Kula niku mboten ngebang, kula niku mboten napa-napa. Kamas. Ora wis. Wis ora biayane akeh kok Mas Kamas. Ora koso. Terima ora wis. Pahit wis. Ora kaya mangkel aku. Rumasane. Wis ora aku Mas Kemas kok ndasmu atos. Ora kok. Kowe iki garwane Prabu Duryudana. Bali kaya wingi uni. Ora usah nyenyamah marang asmane Ki Lurah Bagong. Marai kucem asmaku. Marai elek asmaku. Mulih. Muara mulih tak obong ndasmu. Lho. Iki prameswari. Oh iya ndeng lali aku. Konjor.